Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami empal pinarak wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun caketa dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bahas masalah uzlah ingkang dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Manafa'a ora migunani al-qalba ing ati apa syai'un suwiji-wiji mithlu uzlatin kang madane uzlah. Yadkhulu kang bisa mlebu apa ati biha kelawan uzlah, bisa mlebu maidana fikratin ing medan tafakur, ing arena berpikir, arena perenungan. Dipun dawuhaken
bilih obat mujarab kangge ngobati ati sing ati niku rata-rata umume tiyang niku mesti mboten waras. Tegese mboten waras niku mboten mampu menangkap sinyal-sinyal hidayah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang gaib. Mboten mampu memahami hikmah kebijaksanaanipun Allah ingkang kangge kawelasanipun menungso piyambak. Menika jalaran manah atinipun kula panjenengan rata-rata kenging penyakit sing disebabaken sedaya menika keranten pinten-pinten persoalan, pinten-pinten kebiasaan, pinten-pinten kesenengan, lan pinten-pinten pengaruh indra ingkang sampun kathah lumebet dhateng kebiasaan kehidupan kula panjenengan sehingga ngantos-ngantos niku dados pakem pedoman urip sing sakjane enten pinten-pinten pedoman malih sing boten saged dipikir wadak nanging kedah dilambari kanthi manah ingkang jernih menangkap sinyal hidayah ingkang gaib saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, kangge ngobati sakit-sakit kala wau mboten wonten ingkang langkung cespleng. Mboten wonten ingkang ngungkuli gelise waras, ngoten lho nggih. Jane nggih enten cara liya, tapi sing cara paling gelis, paling cepet niku nguzlah. Jalaran kanthi nguzlah lahir kula panjenengan tumindak sing bangsa lahir niku sampun apa nggih terhindar saking pinten-pinten perbuatan ingkang nyalahi syariat. Lajeng secara keagamaan, secara keyakinan, secara napa nggih alam batin kula panjenengan menika saged kanten nguzlah menika saged terjaga. Saged terjaga saking napa nggih pertentangan-pertentangan. Terjaga saking napa nggih keseruwe informasi. Saged terhindar saking kejahatan-kejahatan fitnah. Mergi pancen umume tiyang menungso niku nafsune menungso niku gadahi kecenderungan lan getol sanget ngoten. Lek kongkon bicara perkara-perkara sing kontroversial cara sakniki nggih. Perkara-perkara sing kira-kira dadekne fitnah ngoten laris. Koran niku lek mampu mengangkat judul sing kira-kira nyangkut pribadine wong terkenal, skandal, affair napa kasus-kasus sing napa nggih, sing bangsane napa menjatuhkan nama orang ngoten niku maca niku sregep. Maca niku sregep. Niku pancen pun dadi wateke nafsu. Lah niku lek terus mboten diunguzlahi, mboten dihindari. Nggih. Niku terus emosi kula panjenengan bergolak terus. Nggih, rohani kula panjenengan mboten iso tumakninah. Sampai kadang-kadang salat mawon krungu berita TV niku iso melok plengakan, pengen ndang biar salate ndang delok TV. Bagi ngoten nggih. Upamane teng TV enten berita napa sing sajake apa nggih, istilah sakniki hit ngoten. Berita sing apa nek ngarani aktual nggih, berita sing aktual ngoten. Wah niku kabeh bicara, sampai mengke teng warung sing bicara nggih niku, teng omah nggih niku, bar tahlilan yo ngomongno niku, bar kenduren ngomongno niku, sampai teng mobil, teng bis, teng pundi-pundi ngomongne niku. Gek lek diangen-angen nuwun sewu nggih, lek diangen-angen. Cara manfaate teng peningkatan kerohanian kula panjenengan niku napa? Tapi pokoknya jenengan ngrungokne berita tentang berapa perselingkuhane artis nika. Artis nika kena sabu-sabu ngene. Nuwun sewu niki upama diangen-angen sing menep sing jero tenan. Cara ngerti lek artis A terlibat skandal ngeten, gunakne sabu-sabu sakmene gram terus ceritane wis anu upama ngerti ceritane jenengan nggih mundhak sak pira.
Upama ora ngerti ya rugi apa? Lah mboten enten nilainya to sakjane lek diangen-angen. Tapi sing jelas jenengan pun semacam enek napa nggih? Antipati malah kadang-kadang keterjerumus kula panjenengan melu-melu ngrasani sing gak ana manfaate. Dan toh nggih, nuwun sewu artis Amerika, artis Eropa, artis Jakarta ngoten. Upama ngrika niku nungsang jempalik sampean ya rugi apa? Upama ngrika penak urip sampean ya oleh apa? Gitu nggih. Jadi sebenarnya manfaatnya niku, tapi emosinya pun kadung bergolak panjenengan. Nah niku jenenge fitnah. Iki fitnah niku ruwete emosi. Ruwete emosi. Sing kadang-kadang jenengan melok ngucet jane maneh mancane bocah ayu biyen terkenal lah kok tibake kelakuane ngono. Lha terus sampean muni ngono iku lho. Cara oleh opah pira ngoten. Kok melok-melok neman ngoten niku. Nah niku padahal jenengan mikir sak monten niku pun butuh energi pinten lek niku nganggo setrum ngono. Cara mikire niku nganggo setrum wis pirang bulan. Lah timbang mikir ngoten, dienggo ngangen-ngangen kekuasaane Allah, dienggo muhasabah nata awake dhewe lah dosaku ki sak pira, ngamalku sak pira, umurku sak mene taun, ngamalku kok mung sak mene. Lah dienggo mikir ngoten kan langkung manfaati to nggih. Nah, tapi ngoten niku lek mboten dhewe, mboten nguzlah angel. Pagi angel. Nah, niku mulane obat mujarab. Khususnya kangge langkah awal pertama supados kula panjenengan saged bener-bener mligi, mengarahkan pandangan hati, mengarahkan konsentrasi rohani kula panjenengan terhadap peribadatan, penghambaan diri khidmatan Allah niku obat sing paling mujarab ya namung muslah. Ngeten. Niku mun napa istilah pun disepakati. Artinya setiap orang dikei pendapat ngeten iki mesti nggih pancen nggih ngoten mboten enten sing bantah. Cuma nggih pancen krana muslah niku melepas kepentingane nafsu, biasanya abot. Ya abot ngono pemalih biasa kurung wong kumpul wong diperhatekno terus kon delik terus ora enek sing ngreken ngoten nggih. Ya abot. Mula lek niki pun enten niat, enten keyakinan, enten ketetapan hati. Wes aku tak muslah. Napa malih pun berdasarkan petunjuk dan bimbingan seorang guru mursyid. Wes aku tak nguzlah, enek sing isine tak kholwat, aku tak nyepi. Enten malih istilah malih aku tak budal suluk. Nah, tiyang sing pun budal suluk, pun kholwat, pun nyepi berdasarkan bimbingan seorang guru mursyid, di dalam uzlah itu ada semacam keharusan-keharusan yang harus dipenuhi. Ngoten. Ora kok anggap dhewe karo wong bar. Mboten enten-enten semacam syarat rukun sing kudu dipenuhi. Di antarane yang sing pun niat muzlah tenan. Wajibun alal mu'tazili. Menjadi kewajiban bagi setiap orang yang beruzlah. Yaiku an yakuffa lisanahu anis su'al an akhbarin nas. Dia harus berusaha ngempet lesane aja sampai takon tentang berita-berita yang terjadi di tengah masyarakat. Mulane nek jenengan gadah keluarga sing pun mondok tarekah pemane suluk seorang kiai mursyid, seorang mursyid tarekah pun kholwat napa-napa istilahe, kathah niku istilah uzlah niku. Lah pun ngoten niku mboten usah jenengan tiliki. Lha sing kathah niku sok salah kaprah. Ibuke bapake kholwat beguru tenggene guru tarekah diutus nguzlah, diutus suluk mane 10 dina napa 21 dina napa 40 dina. Nah teng riku oleh seminggu dikirim. Bisa dikirim lah ngretakne piye, makmu piye, adikmu piye lah. Sawahe sing kono wis mbok apane. Lha niku mengke jenenge nguzlah gak sida nguzlah niku. Nggih nggih. Gak sida nguzlah malah mengke teng gone pondok tarekah niku terus wiridan mungkin diutus gurune kan tahlilan la ilaha illallah la ilaha kelingan wah sawahku ora nek sing garap wah lha kok make nek omah dhewean lek ditagih hutang piye kok kan lha aku gek lunga ning kene wae mboten sida lerem malih niku mengke madul-madul malih.
Mulane lek upami enten sing niliki nggih kudu diempet aja sampai takon tentang kabar omah piye ngoten mboten usah. Wa ma hum masghuluna fihi wa munhamikuna fihi wa munkabbuna alaihi. Berusaha jangan sampai bertanya tentang apa yang sekarang menjadi kesibukan orang, apa yang sekarang sedang jadi tren, usume lagi apa ngoten. Dik tak tinggali kok jagunge wis sakmono, saiki wis akeh wong matun. Lah sawahe dhewe wis diwatun ta wong ngono mawon ngoten. Ora usah takok sing bangsa ngoten-ngoten iku. Wa yasuna sam'ahu anil isgha ila araji fil buldan. Wa ma istamalat alaihi minal ahwal allati zakarna. Lan berusaha upama sampai mboten takok. Upama mboten takok, upama nek wong jagongan. Sing jagongan iku tentang berita-berita sing beredar di masyarakat. Nek iso rasa dirungokne, ngalih mawon. Ngoten. Aja sampai krungu berita anu, saiki ning Maluku lagi rame, saiki ning Atambua lagi rame. Iki dikanane ning Semarang tabrakan kereta api ngono. Lah berita-berita sing ngoten-ngoten niku mboten usah dirungokne. Mboten usah dirungokne apa? Iki niku aku bali jane lek dipikir mboten enten manfaate kok. Upama jenengan krungu kabar nggih. Napa undake upama gak krungu ya apa rugine. Niku. Termasuk malih sing kudu diusahakne dening Mu'tazil yang sing uzlah niku wal yahrus ala alla yarshahu fi khalwatihi wa uzlatihi min sya'nihi at-tatallu' lidzalika wal bahthi anhu. Wal yajtanib sohbata man la yatawarra'u fi mantiqihi wa la yadbatu lisanahu 'anil istirsal fi daqaiqil ghibah wal waqi'ah wa ta'rid bi ta'ni 'alan nas wal qadhi fihim. Fa inna dzalika mimma yukaddiru sifa'al qalbi wa yuaddi ila irtikabi masakhiti rabbi. Yang sing uzlah niku kedah berusaha keras jangan sampai di dalam khalwatnya, di dalam uzlahnya, di dalam suluknya niku membicarakan, membahas, ngomentari, meneliti, ndak perlu golek-golek informasi dan sing napa nggih sing berkaitan kalih persoalan-persoalan di luar uzlahnya. Upama kepeksa piyambake kudu jagongan ngomong karo kanca tenggene pesurukan niku. Upane terpaksa piyambake jagongan tenggene kholwat, wong jenenge murid kathah nggih. Sosok niku omong-omongan upama kepeksa ngomong niku lak iso sing diomongne sing berhubungan karo soal perjalanan rohani. Ngomong sing berkaitan karo zikir, ibadah, ngomong soal akhlak-akhlak mazmumah, akhlak mahmudah, akhlak yang sae. Niku saged mendorong untuk lebih coba membangkitkan tafakur terhadap ibadahipun. Upama kepeksa ngomong kalih tiyang kudu berusaha jangan sampai dalam berbicara itu bergandengan berteman dengan orang yang tidak bisa menjaga pembicaraan, yang tidak bisa mengendalikan omongan. Apa meneh suluk budal khalwat dibimbing seorang mursyid toreko yang mbake teng ngriku mestine tugase niku auratan wiridan macam-macam dan mengendap nggih. Lah kok malah oleh kanca niku anti orde baru pamane. Wah, wis berjamaah zuhur wiridan dulu terus jagongan teng emper pondok pamane ngoten. Wis ngrowasani pejabat kono. Duwaki-daki lek gak ngono ngelokno kiai kono apa? Ya ayo ngono kelakuane anu ana piye anu lampun. Lah terus apa gunane nguzlah niku? Kalau sampai terjadi ngoten niku. Sampai nyacat metu wong akeh. Nek sampai wong uzlah tenggene arena peruzlahan niku wau kok sampai enten sing napa tiyang sing tidak bisa mengendalikan pembicaraan. Maka hal seperti itu akan membuat kalbunya tidak semakin jernih tapi semakin ruwet. Lebih dari itu malah
piyambake badhe nglakoni perkara-perkara sing dibendoni dening Allah Subhanahu wa taala. Lek enten tiyang sing melok-melok nguzlah, melok-melok napa nggih? Melok suluk napa melok khalwat ngene. Pondok tarekah ngoten niku pun mboten usah dikancani. Tiyang sing ngoten niku kudu dihindari. Ngoten. Niku diusahakan sekuat tenaga. Ampun ngantos kumpul sak pejagong kalih tiyang ngoten niku. Wal yatanakkar ila kulli man yata'arrafu lahu mimman hadza sya'nuhu min al-mansubina ila din fadlan an ghairihim. Hendaknya orang yang uzlah itu napa yatanakkar niku ya ora usah ngenal ngoten lho. Ora usah kenalan daleme pundi. Jenengan kok ngriki niku ceritane dos pundi, kok saged mondok ngriki niku asal usule kaya napa. Wah, lha niku mungkin terus wong niku terus cerita. Anggere sampean takoki kok terus cerita. Lah anggere cerita mungkin terus mesti nyangkut bojo, anak, tangga, kanca, pengalamane uripe dheke. Lah jenenge wong cerita mesti sing seneng diomongno, sing ora seneng dipaidokno, jenengan ya ora berfungsi napa mboten berkepentingan dengan cerita itu. Yo senajan kadang-kadang napa-napa sing diomongne niku seakan-akan itu berkaitan berhubungan dengan soal agama. Terus pundi yen kula niku guru-guru madrasah niku jan mboten saged dienggo pedoman. Mosok mulang madrasah niku bocah niku diumbar luyar-kluyur sak penake dhewe. Lah niku nggih ngoten lho sing dadi pengurus madrasah niku medhi cetil-cetil mboten tau gelem ngurusi bayarane gurune anu-anuane lah. Niki kita sing domone kan kaya madrasah, ini kan kaya agama lho nggih. Tapi kan dia enggak sadar bahwa omongan model gitu itu sudah ngrasani wong. Dan niku jenengan ampun katut larut. Ampun katut larut yang sing model omongan ngoten niku. Wis ora usah ngenal tiyang ngoten niku. Lek perlu mboten usah takok apa daleme pundi ceritane napa mboten usah. Mengke genten lek ngrika pun cerita kan terus genten takok sampean. Lah jenengan terus pundi kok saged ngriki niku genten sampean sing cerita. Ngoten kula niku asal usule wong ngriki niku griya kula niku enten wong sing boten seneng kalih kula. Lah kula niku difitnah ngeten-ngeten. Akhire kan ngelek-ngelek wong sing fitnah jenengan. Sing asale jenengan wis arep lerem wis lali muni nek kelingan maneh lara maneh ngoten nggih. Go. Mila berdasarkan menika wonten sebagian ulama sing dawuhaken angkir man ta'arraf man ta'rif wala tata'arraf ila man la ta'rif. Ngoten. Kowe aja ngenal ning gone wong sing kepengin napa nggih? Angkir man ta'rif pangklingo tegese ora cuweka sik sementara muzlah kok ora terusan kok nggih. Wis cuweka dhisik karo wong sing kowe kenal lan aja golek-golek kenalan ning gone wong sing urung kenal. Niki termasuk pedomane wong sing muzlah. Termasuk wonten setunggalipun hadis dawuhaken masalul jalisisu kama salil kir illam yuhrika bisyirarihi ala qabika min rifihi. Perumpamaane kanca jagongan sing elek. Kanca sing elek, omongane elek, ceritane ngoten niku ya senajan mengasihkan. Kadang-kadang kan asik to ngrungokno ceritane wong anu kan asik. Ngomongnya carcuru celam-celum ngelokne kono ceplas-ceplos mboten enten bare. Kanca ngomong kanca jagong sing elek niku dawuh Kanjeng Nabi diibaratna kaya dene ubupan pande. Pande jaman biyen enten sing nganggo ubupan kaya pompa niku niku ubupi niku. Niku lek upami sampe panjenengan ora kobong. Panjenengan ya nyanding kan ora kobong, cuma anget-anget sithik ngoten to. Ya senajan ora sampai tingkat kobong utawa minimal ora sampai tingkat kepletikan genine. Tapi paling ora ambu sangite kuwi nemplek ning awak. Lha kan ngoten to nggih. Wong nun saya ngrasani ngalor ngidul ya asik pancen ngoten ya.
Ya senajan sampean mek tukang ngrungokne tok, ora sampai melok nimpali, ora sampai melok napa nyaut omongan. Ngrungokne tok. Niku ya ora sampai kecipratan genine. Tapi buleke. Bluke niku wis mleki. Ya kula mboten plekiken, ora plekiken klambimu melu sangit. Niku minimal. Termasuk malih upama ora sampai katut elek niku. Sampeyan mungkin liya dene yo ngrasani genten. Lah kanca sufluk ngono diapurake. Lah niku tenjero batin kan pun medengkel, mboten enak malih. Niku mula saking menika niku salah satu napa nggih hikmahipun uzlah, kepentinganipun uzlah. Wonten setunggalipun hadis dipun riwayataken malih napa nyeritakaken dawuhipun Allah taala dumateng Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud niku nate dipun dawuhi Allah ngeten, dipun paring wahyu, ya Daud mali aroka muntabidan wahdaniyan. Faqala ilahi qallaitul khalqa min ajlik. Faqala ya Daud kun yaqdanan wartadda li nafsika ahdanan wa kullu khidnin la yuafiquka ala mabarrati fala tashabhu fa innahu laka aduun. Wa yuqassi qalbaka wa yubaiduka minni. Ya Dawud, he Dawud, mali aroka muntabidan wahdaniyan. Kena apa? Awakmu kuwi kok dhewe ae kena apa? Nabi Dawud jawab, Gusti, kula lepas misah ninggalaken makhluk dhewe niki kranten panjenengan. Lajeng Allah dawuh, wahai Dawud, sing ati-ati ya, yaqud yaqdhanan wartadda li nafsika ahdanan. Awakmu sing ati-ati, sing cerdas, sing terus waspada. Jaga nafsumu, tarik nafsumu. Jangan sampai kamu punya teman di dalam peruzlahanmu itu. Mergo wa kullu khidnin la yuwafiqu ka alama barati fala tashabbu. Ndin dikanca ning jero peruzlahan, kanca ning jero lakon suluk marang Allah sing ora cocok karo kaapian sing tumuju marang ingsun, kuwi aja pisan-pisan mbok kancani. Mergo sejatine kuwi dudu kanca, tapi iku musuh dalam selimut. Kanca sing model ngono kuwi ora nambakno atimu waras, ning malah atimu dadi atos, akhire atimu adoh saka ingsun. Niku dawuhipun Allah dumateng Nabi Daud alaihi salam. Wa bil uzlati lan kelawan nguzlah aidon halih malih ya cetamiu hamuhu. Jadi hikmah wong uzlah niku saged mengkonsentrasikan pemikirannya, bisa terpusat konsentrasinya. Wa yaqwa fi dzatillahi azmuhu. Cita-cita, kemauannya menjadi lebih kuat untuk menuju kepada zat Allah. Itu hikmah nuzlah. Beda lek wong niku terus bergaul kalih wong. Kitik-kitik. Atine ngleremno eling Allah, mara wis dipameri nek TV. Mergo pancen jenenge wong akeh niku duwe karep dhewe-dhewe. Fa innaha tufarriqul hamma. Orang berkumpul dengan orang banyak itu bisa memecah konsentrasi, wa tudhi'uful azma, dan bisa melemahkan kehendak. Cara lek gak ana kancane kira patek sregep, bangsa nek kancane napa lek gak ana kancane niku iso gedhu, lek ana kancane malah tolah-toleh. Wonten dawuh
Innal abda layak itu fi khalwatihi ala khisalin minal khairi ya'maluha fa idza kharaja ilan nasi halu alaihi dzalika uqdatan hatta yarji'a ila baitihi wa qatil halatil uqadu kulluha. Sering-sering tiyang niku duwe sejo wis janji teng awake dhewe nalika ijen nyepi niku wis ngerancang, wis aku engko tak bar maghrib tak maca selawat sampai nisa, lo mari ngene jamaah nisa, berjamaah nisa kok tak ndang mulih, ndang turu bengi tak tahajud, bar tahajud terus delok tangi salat subuh. Kaapian-kaapian pun dirancang dibundeli siji-siji, dirancang arep di ngamalno kabeh. Nalika ijen ngoten, bangsa wis metu kumpul kali wong akeh. Nah, bareng asar mlaku-mlaku petuk kanca, dienggokno. Anu ndak bengi bal-balan Liga Italia ndak. Nah, ngoten niku pun halu alaihi dzalika uqdatan. Rancangan niku udar sitok. Kaya mun lali nek dhek wau duwe janji karo awake dhewe. Bangsa pun bar delok bal-balan delok jam lho wis jam 3:30. Mulih teng omahe udar kabeh. Pun boten enten sing nyiso kaapian sing dirancang. Iku resikone wong kumpul wong niku ngoten niku. Mula untuk pengobatan hati yang paling cespleng niku uzlah. Waruya Isa alaihi salam. Wonten riwayat dawuh saking Nabi Isa alaihi salam, la tujalisul mauta fatamu taqulubukum. Qila wa manil mauta? Qala al muhibbuna lid dunya ar-raghibuna fiha. Nabi Isa dawuh dhateng sahabat-sahabatipun, "Hei para sahabat, aja pisan-pisan awakmu kabeh jagongan sak pejagong karo wong mati-mati kuwi. Lah kowe engko jagongan karo wong mati-mati kuwi atimu melok mati. Sing asale atimu iku iso tukul kaapian, mergo urip tukul, ngamal saleh tukul, rencana-rencana apik. Bangsa kumpul karo wong mati-mati ngono kuwi tukulane dadi ilang, katut mati. Ajeng ngenten sing taklet kila, wa manil mauta, tiyang mati niku sinten wong mati kok jak jagongan. Bisa jawab, al muhibbuna lid dunya ar-raghibuna fiha. Wong mati kuwi ya wong sing padha kedunyan, demen-demen dunya, padha ngoyo golek dunya. Rumangsane dunya kuwi dadi tujuan. Rumangsane dunya iku menyelesaikan masalah, gak ngerti yo. Dunya iki malah ndadekne masalah. Termasuk hikmahipun uzlah malih miturut hadis ingkang dipun riwayataken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun dawuhaken akhwafu ma akhafu ala ummati du'ful yakin. Perkara sing tak kuwatirno ning gone umatku iku sing paling tak kuwatirno ora ana liya kejaba penyakit du'ful yakin. Nah, du'ful yakin niku napa? Wa du'ful yakin innama yakunu min ru'yati ahlil ghaflah wa mukhalatati arbabil batalah wal qaswah. Kelemahan keyakinan itu bisa tumbuh karena sering melihat orang yang lupa kepada Allah, sering bergaul, bertemu, bercampur dengan orang-orang yang nganggur, nggak pernah ibadah, dan sering bergaul, berhubungan, berakrab ria dengan orang yang hatinya tidak pernah tersentuh oleh kebenaran.
Panjen ngoten. Contoh sing gampang mawon lah. Jenengan niku kumpul kiai ngoten nggih. Insyaallah sandak-ndake niku dadi sopan. Ngoten. Coba sampean sing asale teng pondok khusuk. Kuplukan dingkluk nganggo klambi takwa sarungan. Mengke mulih ing pondok kumpul tukang dadu ngoten lak kupluke dicoplok. Niku mergo terus lemah keyakinane padahal asale ora duwe keyakinan nek kupluk iki karomah. Bangsa wis bedina ndelok enek kang dadu ora kuplukan juga sugih duit. Lho ngoten iku terus dienggo dalil. Dienggo dalil. Pun wonten malih dawuhipun Kyai Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Wa adarru mabtuliyal abdu bihi wa adkhuluhu wa a'maluhu fi halakihi wa asadduhu li khujbihi wa ibadihi dha'fu yakinihi lima wa'ida minal ghaib wa tu'ida alaihi bisyahadah wa quwwatul yakin aslu kulli amalin shalih. Balak blai sing menimpa seseorang yang paling madharat, bilai balak yang paling berbahaya dan paling mudah memasukkan orang pada kerusakan, paling cepat merusak orang, paling kuat menghalangi dia dan menjauhkan dia dari Allah Subhanahu wa taala. Balak itu adalah du'ful yakin. Du'ful yakin ora patek yakin. Enggak patek ngandel, yo ngandel tapi ukur-ukur. Du'ful yakin terhadap apa? Terhadap janji-janji Allah dan terhadap siksaan-siksaan, ancaman-ancaman Allah. Padahal itu bisa dilihat dengan kenyataan. Cuma hanya karena memang hatinya itu tidak patek yakin, akhirnya senajan dia maca syahadat ini rapatek mlebu teng hati. Nah, kalau hati itu sudah yakin dan kuat, maka segala amal kebaikan yang diberi janji oleh Allah untuk dibalas dengan kebaikan, maka amal soleh itu akan mudah dilakukan. Nah, untuk memudahkan orang du'ful yakin, wong sing marai gampang du'ful yakin kuwi diantarane mergo banding-banding karo kancane, mergo isih kumpul karo wong. Balah kok dite ora salah tok ya sugih lho ngoten niku mergo roh wong. Akhire dia ora patek yakin lek wong ora salat kuwi bakale oleh siksa, wong sing gelem salat, sregep, istiqomah bakale oleh ganjaran, mergo ganjaran iku gaib. Akhire krana sing dienggo hitung-hitungan iku pergaulane, ya mbake terus katut. Ya senajan kawitane ngati niku ya ora patek penak, tapi suwe-suwe jajal ora salat ya ora apa-apa. Nah, lama-kelamaan keyakinannya menjadi hilang. Hilang ngoten. Wonten malih dawuh saking Ba'du Thaifah. Ba'du Thaifah itu sebagian ahli tasawuf mendakwakan qultu libadil abdal al-munqati'ina ilallah. Kaifa at-tariq ila tahqiq wal wusud ilal haq? Qala la tanzur ilal khalqi fa inna nadhara ilaihim zulmatun. Qultu la budda minhum. Qala fala tasma' kalamahum fa inna kalamahum qaswatu qalbin.
Qultu la budda li minhum. Qala fala tu'amilhum. Fa inna mu'amalatahum khusranun wa wahsatun wa hasratun. Qultu ana baina adhuhrihim wala budda li min mu'amalatihim. Qala fala taskun ilaihim fa inna sukuna ilaihim halkatun. Qultu hadza la'allahu. Wonten salah seorang santri sing melok terlibat tengene kelompok tasawuf sowan pinanggih salah seorang wali badal. Sing wali badal niku pun napa nggih jungkung gethu pun boten enten kurikulum napa-napa kejawi namung Allah. Mature ngenten, Syekh kula niku sakjane kepengin ngoten lho Syekh, saged mlebet teng kene hakikat. Supados kula niki saged lumebet teng posisi hakikat, saged wusul dumateng al-haq. Niku teori dalane sing paling tepak ngoten dos pundi? Dipun jawab kalih Badul Abdal niki. Dalane jane yo mayar, Mas. La tangzur ilal khalqi. Kowe sampean ora usah delok wong. La tangzur ilal khalqi. Aja tolah-toleh delok makhluk, manteng ning Gusti Allah tok. Mergo sekali sampean wis noleh mempertimbangkan makhluk, delok makhluk, ati sampean peteng. Fa inna nadzara ilaihim dzulmatun. Wong delok ngitung mempertimbangkan makhluk itu akhirnya menjadi gelap. Kultu dirase sing ba'du taifah kala wau. Aku terus matur ngene. Dados pundi Syekh? La budali minhum. Lah kula niki kecah kumpul wong kathah. Napa nggih saged mboten delok makhluk? Ya wis lek ora delok paling ora fala tasma kalamahum lah. Ora usah ngrungokno omongane wong akeh. Mergo umume omongane wong akeh iku akibate qaswatu qalbi. Umume wong kuwi petung rencanane, kesenengane dadene atos ati. Kultu terus pundi boten saged ngrungokne omongan wong bendina kumpul tiyang. Radio, TV, Mas yo kula mboten nyetel tangga nggih nyetel berita. Mas yo kula mboten nyetel, mboten ngrungokne ngomong dhewe-dhewe. Celomet ngrika, celomet ngriki, ngrasane ngrika, ngrasane ngriki. Nggih kepeksa kula rungokne wong nggih. Terus pundi wong nggih? Pandak krungu mawon. Dipun jawab kalih Badul Abdal, ya wis lek ngono ya fala tu'amilhum. Ora usah petung nyambut gawe karo wong ngono-ngono kuwi. Tegese upama kowe arep nglakoni kaapiane ora usah ajak-ajak kanca-kanca petung rena-rena, ora usah bergaul lah. Ora usah petung-petungan muamalah karo wong akeh. Soale arahmu jare mang pengen al-haq. Pengen al-haq. Maka al-haq Allah iki mung siji lah kok kowe terus mempertimbangkan liyane Allah barang ngono. Pol-polane pol kowe engko rugi. Mesine upama kowe ora duwe hubungan karo wong akeh, playumu ning Gusti Allah kuwi 100 kilo per jam. Akhire krana kowe kaken bergaul karo wong diceneng rono, diceneng rene, dijak rono, dijak rene. Wis, kowe kelangan bensin, kelangan wektu. Mergo pol-polane pol fa inna muamalatahum ya khusranun wa wasatun wa husratun. Pol-polane pol akibat dari pergaulan dengan orang itu yang ada adalah kerugian, kesusahan, gresah, enggak kerasan karena orang itu yang merepotkan atau yang dibanding yang merepotkan dengan yang membantu itu banyak yang merepotkan. Lah, akhirnya sama nelongso dhewe.
tulung apik-apik tenan ya ora enek matur nuwune. Sampeyan bela-belani tenan ya kecentok elek sithik ngono ae sampeyan wis dipaidun tek ngamek kurang golek. Jenenge wong akeh. Wis ta ora usah sampeyan petong nyambut gawe tegese muamalah ora perlu. Nek tujuanmu arep ning gone al-haq. Kultu. Nah terus pundi? Wong kula niki nggih dadi ketua RT. Kok mboten teng tengah-tengah makhluk itu wong ana baina adzurihim. Kula niku berada di tengah masyarakat dan saya harus bergaul dengan mereka. Lah kok mboten saged bergaul itu wis pundi mangke? Ya wis nek kepeksa kowe kudu bergaul wong pancen kowe ya dadi pegawe ya kudu ning kantor petuk wong akeh kudu ngladeni wong akeh bareng bar kowe dadi pegawai kantor pos ya kudu ngeterno surate wong akeh yes gak apa-apa lah tapi ya falatas kun ilaihim kamu jangan berharap untuk mendapatkan ketenangan di tengah mereka. Mergo apa fa inna sukuna ilaihim halakatun. Orang itu kalau sukun merasa tenang di tengah masyarakat, di tengah orang banyak. Sebenarnya orang banyak itu enggak pernah memberikan ketenangan, sing akeh pergaulan itu malah merusak. Nah, yes, pokoke usume wong piye-piye ora usah melok-melok. Wong-wong yes, nyambut gawe. Tapi ora usah ngerasa anteng atimu. Artinya jangan terlalu tenang-tenang, nggak punya kecurigaan blas pada orang. Orang itu kebanyakan akan merusak. Tak jawab. Nah, nek niki saya kira-kira saged. Hadza la'allahu. Menawi mawon lek sekedar mboten ubyak-ubyuk mbek wong-wong ngoten nggih, saged. Sing penting sik oleh nyambut damel. Kala lah kok wali badal niku dawuh terus ngene. Ya ada. Atang zuru ilal laibin wa tasma'u kalamal jahilin wa tu'amilul battalin wa taskunu ilal halikin tapi wa turidu an tajida halawata ta'ah wa qalbuka ma'a ghairillahi azza wa jalla hayhata hadza la yakunu abada. Oh ngoten. Di sana ngoten jawabe Pak Badal ini. Sampeyan niku ya apa sih? Sampeyan kon ora ndelok makhluk panggah delok. Padahal sing sampean delok wong dolanan. Sampeyan delok to lakune wong-wong iki lak dolanan. Dolanan pacul, dolanan gledekan, dolanan mobil, dolanan timbangan. Niku dolanan kabeh. Ya ngoten sampean pandeng terus sampean tiru. Maksud sampean katut dolanan. Wa tasma'u kalamal jahilin, sampean panggah ngrungokno omongane wong bodho-bodho. Umume wong kuwi wong awam, awam maknane ya wong bodho. Mereka berbicara itu tidak pakai wewaton. Bicara rezeki jare lek kaya mut gawe ora mangan lho. Lah iki omongane wong mboten ngangge watonan. Wong rezeki niku pantunge Gusti Allah. Monggo wong umum lek ngarani ngoten niku. Wis sampean rungar-rungane sesuk. Sampean katut ning gone ulekane salah kaprah. Wa tu'amilul batali. Sampean bergaul muamalah petong nyambut gawe karo wong sing nganggur-nganggur niku. Sampean dikok-kok mawon. Wong karepe wong niku kudu nganggur tapi njaluk fasilitas. Wong niku ngoten niku njaluke penak tapi dhek dhewe kon korban moh. Kan ki rugi sampean. Kate watas kuno ilal halikin. Sampean merasa anteng, tenang-tenang saja, enggak pernah curiga ketika sampean berada di tengah-tengah orang yang rusak. Lah wong sampean model isih kaya ngono. Lah kok kepengin roh rasane taat ning Gusti Allah. Sampean pengin roh rasane manis sing ibadah, tapi hati sampean sik kemantil karo liyane Gusti Allah. Aduh, Cak. Gak mungkin. Selamanya tidak akan pernah sama rasakan selama sampean belum mau megatno atine dari seluruhnya itu.
Oh, ada. Intine wong uzlah niku bisa menghindarkan napa? Wong uzlah itu bisa memusatkan konsentrasi sehingga hati ini tidak dicenang-ceneng karo obyake umume wong akeh. Termasuk hikmahipun uzlah malih. Wa bil uzlati aidon yang kafu basaruhu 'anil nadhar ila zinatid dunya wa zahratiha wa yansarifu khatiruhu 'anil istihsan ila ma dzammahu Allah taala min zukhrufiha fatamtani abidzalika nafsu min at-tatallu'i ilaiha wal istishraf laha wa munafasati ahliha fiha. Hikmah uzlah malih nalika wong niku dhewe ijen mboten patekaken bergaul karo wong, maka secara otomatis dia tidak pernah melihat keindahan dunia ini. Dia tidak mudah teriming-iming. Apa teriming-iming? Dipaksa melihat kepada keindahan-keindahan duniawi sing sakjane gelis rusak. Piye ndelok TV, bintang filme ayu, perhiasane indah, surna-orna tinggu. Pemene ndelok film India udele ketok. Lah kaya ngoten niku. Nek nguzlah kan mboten enten TV. Jenenge nguzlah nggawa TV orang nguzlah. Dengan uzlah itu maka mata ini tidak mudah melihat perhiasan dunia, tidak gampang kepilut oleh keindahannya. Dengan begitu akhirnya hati kerentek ini tidak mudah menganggap baik, bisa berpaling atau menghindar dari penilaian baik terhadap apa yang dicela, yang dianggap cela oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena zukhruf, keindahan dunia itu dibanding dengan apa yang dijanjikan Allah ora amput-amputé. Enake mangan ning rumah makane pol-polane pol nggih. Nuwun sewu niki ngising. Zukhruf niki pol-polane pol nggih namung ngoten niku. Klambi apik dadi manten. Pol-polane arep dicoplok. Kebanggaan dadi pejabat. Alah pol-polane ya pensiun. Upama ora pensiun ya mati. Lho. Lah wong niku mboten menganggap baik kepada dunia ini, maka hatinya enggak mudah. Nafsunya tidak gampang kepilut, kemantil kepada dunia. Jadi kalau dengan uzlah maka nafsu itu bisa terhindar dari tatoluk. Tatoluk itu bahasa penake napa? Cengungak-cengunguk. Delok idunya, sering-sering melihat, mengamati dunia, dan sering menyaksikan bagaimana ahli-ahli dunia itu berlomba-lomba. Nguzlah, nggo TV, ndelok penampilan mode dari Paris. Wah, tata buga makanan yang enak. Ya, akhirnya hatine tak sida eling Gusti Allah malah katut gemerengseng. Kepengin koyok sing didelok niku. Nah. Mulane secara garis besar wala yang bagi li ahadin an yastakhira wa hadza fa innahu yu'addi la amradin azimatin fil qalbi. Soal ini jangan dianggap sepele, pengaruh-pengaruh dunia seperti itu, karena itu akan menumbuhkan penyakit hati terutama hubud dunia. Nah, sebaliknya wa man tazalan nas salima bi idznillah taala minha. Barang siapa mau menyelenggarakan uzlah, maka insya Allah orang itu akan terhindar dari itu semua. Qala Imam Abdul Qasim Al-Qusyairi radhiyallahu anhu, fa arbabul mujahadat idza aradu sauna qulubi man al-khawatir radhiyallahu yang duru ilal mustahsanat. Qala wa hadza aslun kabirun lahum fil mujahadat fi ahwalir riyadat. Ringkese orang yang memang bersungguh-sungguh ingin memasuki arena ketuhanan dan orang-orang yang ingin
menjaga hatinya dari lintasan-lintasan yang hina, wong sakniki ada selera rendah duniawi, maka orang-orang itu harus menghindarkan diri untuk tidak melihat sesuatu yang dianggap baik oleh banyak orang, dianggap indah oleh banyak orang, tapi itu ternyata hanya neraka dunia. Inilah pemikiran pokok, ya, aslun kabirun, dasar-dasar yang paling mendasar, pokok pemikiran yang paling pokok, yang berkaitan dengan soal mujahadat, yang berkaitan dengan soal tirakat, riadoh, untuk mengobati penyakit-penyakit hati. Nah, untuk soal tafakur, insyaallah badhe dibahas wonten ing penjelasan saterusipun. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.